Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukurillah, la haula wala quwata illa billah. Allahumma Amin. menika kajanipun Mbah Tami arupi sedekah menika mugi-mugi dipun tampi pun damel amal kesaenan ganjarane mugi dipun wangsulaken dumateng Mbah Tami sak keluarga. Mugi-mugi dipun paringi rezeki ing barokah, paringi keselamatan, kesehatan, dipun tepihaken kalih sedaya bala. Ngalap barokahe mugi-mugi kanthi waosan Al-Fatihah menika sedaya ndadosaken kesaenan dumateng Mbah Tarmi, Mbah Min sak keluarga. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wes, monggo. Wes, pun monggo, Bang. Sah halal. Halal.